warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Seru Menyumbang. Ya. Kali ini ya guys bakalan arep buka oleh-oleh dari Mbah Damis. Mbah Damis dari Semarang kemarin pemirsa. Gimana aku pas sarapan jam 10 lek ngatini moro. Enak apa lek sarapan? Aku ngono. Ya guys, wis bar aku ngono pemirsa. Ya Allah panasnya koyok gini guys. Terus anakku ngene. Enak apa lek ngono? Iki lho nganu dikeki oleh-oleh Mbah Damis ngono jare ngono guys. Duh. Anu kok Semarang aku ngono. Iya, no iya aku lek sok nganu pemirsa. Diceluk Mbah Japlek ngene. Darono tul ngono pas nganu, pas bloncone kene makjah. Yo Mbah, aku ngomong ngono pemirsa. Udah kusak-kusak iki. Ke arah. Yo Mbah, aku ngono pemirsa atusan. Tapi mosok wong lagi teko paling dik bengi Mbah Damis teko. Esok-esok ape moro kan gak yo, enak. Yo kasal ngono ra. Masalah ya ra enak. Dadak man lek ngatini moro ngekek i oleh-oleh. Mari kita buka oleh-olehnya dari Mbah Damis. Oke. Oke, guys, iki aku melok. Soale apa? Iki indikasi. Mae satu, Mbak Hani satu. Lah mae pe tak jam buka. Mae siam pemirsa hari Senin. Kayak mau jane aku ame poso. Jane. Oh enggak, jane nek bengi aku wis dolan sesuk mosok aku poso cah aku mosok ngono. Enggak ada. Mosok ape poso gak mau. Bisa aku ape poso cah tapi kok pikir-pikir ki piye ngono. Poso sungam. Aja ngono, poso kok pikir-pikir piye. Poso diniati karena Allah. Mikir ya aku ndang anek poso. Tapi ki puanase koyo ngene, kowe paling konger. Ya iya. Bar blonjo lek kowe. Cara poso kelengar pemirsa deh. Iki dari iki mae, memang lek ngatine nek kei ngono iki mae, iki monyo. Silahkan dibuka isinya apa? Yuk. Oleh dari Semarang. Buka toh Han gini. Iya, guys, di siji. Oh iya. Iki apa Han? Kari apa nang? Mosok. Iki pemirsa oleh-oleh. Karo iki apa iki? Iki lumpia, lumpia Semarang, guys. Iki roti. Ini roti, loh. Dibagi-bagi. Ini permen. Permen. Iki permen. Lho kuwi lho dibuka sik kenem. Ayo. Enak kabeh. Padha. Iki. Apa nang ngarani sini? Enak semute. Enak tulisan. Iki mung tak centelo, sing mari enak semute apa tak centelo. Lipah kuwi lah sing marani. Udah piye ngentel iki kuwi supi, Cah? Lumiane. Dek blonjo. Ada Pak. Halo. Pak Ibu mau ke jinggoy. Kasih. Eh gayan ora nyoni. Mung kulo wadah permen. Jo botok kok han, semuten jo botok. Halo. Memang tak cangkelo pemirsa. Jenenge kue manco han, kue manco cimut. Kue manco cimut. Wala. Jenenge ngeri. Yes. Terus. Pangan bani. Beh kok daging kok nganu mergake nek lumpia ngono kuwi nek gak dipangan. Aku tak pangan permene ya, Bu ya. Nah. Makasih ya Mbah Damis oleh-olehnya dari ya. Semarang. Semoga rezekinya lancar, sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki, tambah sehat. Apa ae han ora mbok tokno kabeh engko udah dari pemirsa. Heeh, padha pemirsa lho. Sama mbek iki. Permane ngene, Don. Iki pas kaya aku mangani keceng iki, guys. Tapi iki kok lha iki kan baru langsung mangkane langsung diwehno Mbah Damis yo. Nggih. Kayak pesing ngono, guys, modelnya. Tapi iki ora iki, guys. Ya, iya nek kan. Mau sik kira kepe iki sik. Isine opo, Han? Iwak, Han. Iya, Han. Iya. Boleh iwak tok pemirsa di sini. Oh. Rebung, rebung anu. Juga ketok. Bismillahirrahmanirrahim. Ini gak doyan. Lo permene kok piye ngono, guys? Nak, Bu. Nak. Jerone manis. Men jajal dia. Arek. Iki lho. Ulak nahan. Kontak guys. Bapak itu mati kapten gini monyet, jadi nggak cuma kali. Bulan renang, renang mau. Nggak jemput ibu kamu, kan? Ijo nak tak seneng. Ndi,
Neng di kulon ah. Kulon di. Iwak-iwak eh. Gak i. Ora kok. Ora i. Ora, guys. Pak iwak guys direnangi. Ora. Ora kok. Sok tahu, guys. Iya nak. Jere sapa? Iki paman. Ngene Pak Imam sampinge kuwi lah. Sing ndang SD kuwi lah. Gak i. Ngene Akmal. Gak. Ora kok. Lah nang ndi renang? Ngene sapa? Oh, Daniel. Daniel. Anak kolam renangnya dia. Nek. Anak guys, guys. Anjup wa. Anak pemasang. Pak emang nang di sholat. Anak iya, iya. Nang jajalan. Kok mau jajal? Anak apa ini permainan jajalan? Ngelak rasanya kok piye ngelak. Oh. Oh, rasanya kayak kecut. Kayak iya kan, jadi lah, marah bermangan manis iki lho. Iya ya. Oh, jembok lah, pokoknya oleh berjumpah maknya. Nani ya kok. Enggak di senani maknya. Ngedelik. Nah, jadi tapi bersama, kasih ya Mbak Damis. Mbak Damis sih. Walah nengkono jadi coba. Apa ya? Tiga, malah. Nengku lo, Hong Song Song. Hei, barong saya, yo, em barong saya nanti bersama. Mau Semarang kono. Ayak man pulsan rasanya pi. Kena nok enak kecute, yo. Cute, maksudnya enak kecute si te. Nek lo enak ya, aku seneng. Mari kita bermangan kulo lebih lagi jeru nih, makan nih. Ya yo. Ini asem. Oh, mari kuru. Ya wis. Itu permen asem. Ya wis mut kowe. Pek seneng. Enak ya. Apa kuwi? Nah, iki aku enak. Apa paling kok wis entek. Mosok jajal. Jajal sedek aku. Jajal pemirsa. Iki panganane wong Cina, guys. Sok tau ya. Lha tulisane delok. Enak ya. Neng kunengnya saya mari guys. Iki lo bukaan lah kok. Engko gendeng kok buka mak ini. Ini ndang mek siji opo mek. Mak poso. Poso mak ini. Iki. Iki kayak kerupuk. Iya kan? Kok kerupuk rengginang. Rengginang dikai amanisan. Heeh, dikai gula. Terus panganane wong Korea. Heeh. Kayak iya pokoknya kayak kuwi. Rengginang juga ikut. Loh. Apa pemirsa jenisnya pemirsa? Aku loh. Di Semarang. Todong. Di Semarang sih gini. Ya. Ini nanti. Bubu eh. Gajal. Yang sikit eh. Ini loh. Bubu eh aku loh. Todong. Todong. Ini nganu. Oke. Gula. Dileleh no. Ya iya, kerupuk dicemplung. Kerupuk dicemplung neng gula lelean. Terus dikei iki rengginang krecek. Tadi neneng. Paling yo guys yo iki mengarang dhewe. Aku juga roh. Didelok saka tampilane ngono. Mesti iki ngono guys. Nek jerene mung desa. Heeh. Renang neh. Pak iki lho Pak. Enggak renang neh. Kono nek sing jembar kono iki Pak Iwak, gak apa-apa. Enggak. Satu pemirsa. Terima kasih Mbak Damai, semoga rezekinya tambah lancar, sampai tambah lancar, sampai tambah di apa jenenge dicelok oleh ambekan Pak Jokowi. Eh, Pak Ganjar. Mana lho Pak? Ndang. Yang apa? Ku. Ku lumpia. Gak Pak gak poso. Iki nemu nyo, Pak. Enggak apa-apa sampeyan. Aku njaluk. Anu iki lho. Iki lho. Sama. Ya ndang, Pak. Enak ae, Pak. Kok coba iki. Dan. Pak, aduh, Pak. Iki sedal. Heeh. Ku piye rasane, Pak, kuwi? Ya edes, Pak. Rasane piye, Pak? Bi. Legi terus. Asem kecut. Apa ya? Kiai Pak, kau jenis apa ya? Jod, lagi
sedikit kan? Gak, kenggangnya manisan paling kan, tapi dibuat ke permen, dijadikan permen. Wow, dengar guys, baby healing. Enak ya ki, pang tuh. Enak. Bakso banget, mungkin kalau. Buah apa entah. Buah hawi apa? Buah hawi. Buah hawi yang gak rengkel. Sok tahu aku. Di bu, kok kata enak kan? Jajan pak aku. Alah, kan juga jajan kok. Jajan yang gila, bu. Bisa ada lagi kalau ngetahin aku rawarek. Hah? Rawarek? Rawarek ya jadi. Itu kan pang, makanan ringan. Pak, kita gini Pak Gamis, Pak. Oleh-oleh dari Semarang. Ya, Semarang enggak apa? Duh, enggak roh, Pak, enggak roh, Pak, enggak roh, Pak, Sabtu. Malam Minggu. Sabtu malam. Kecer kabah. Pak, ngomong nangis. Ini kecer aja, deh. Kecer mau nyokin. Si, Pak. Ayo, Pak, Pak. Wes. Sing iki lompiane ku lho pake kon jajar sik. Kok doyan, Pak. Duh, iki gak kecut kok jajar sik apal iki. Gak kecing ya. Ajeni, Pak, ora doyan. Ana gak doyan guys. Aku dek kan mangan yo ngono masam. Kayak rasane koyo pesing. Ngono. Dah yo. Dek biyen guys, pas apa jenenge lek kae kan aku tau nang Semarang, ditukokno mbekan budeku terus duh. Tak goreng aku ki. Iya, terus tau. Aku tau nang Semarang bareng. Oh alah. Aku gak melok nok pas bar meninggal lelek rumi kae, guys. Aku tau nang Semarang terus ditukokno lumpia ngene iki rasane kok koyo piye ngono gak doyan. Terus jajal lho Pak sih iki rasane. Tapi jajal iki sing kanggone Mbah Damas kok rasane gak ngono. Beda ngono lho. Apik. Lho Pak wes ta. Apa pe istirahat tidur siang bentar ya, nanti kerja lagi di kantor ya Pak ya kurang beli es biar wes dan tutup pas oke selang hari ini tau Pak cumire ini sih lupa nah pas oke selang hari ini unboxing dari Mbak Damis buka oleh-oleh dari Mbak Damis ke Semarang. Ini ada kukulan ini biar cewek ini. Ya. Gak dua kelas cilek-cilek pacaran gak bagus. Wes jangan lupa. Klik komen dan subscribe. Atau di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan dan subscribe dan isa terus. Bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, ibu. Ada. Tetap menjerat.